Mbak Nung, Mbak Farida mang ternyata wis dodolan tahu ya. Terus wonge wis mari tak telepon. Kon rene Yo, ben rene ya. Dilanjutno sing wingi iku ya. Yang WA Mbak. Yo wis maring kok dhek rene mari ngene wis tak WA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene. Wis kompol rek. Iya to. Ayo ceritana mumpung ono Mbak Nur yuk. Yuk Lastri ambek Solikin ngono ya apa. Mbak, ternyata sing Yuk Lastri tau mergoi yo. Nang selingkuhane Cak Solikin iku asline iku bojo sae Cak Solikin. Ya apa sih Mbak? Ya, Lastri kan bojo Cak Solikin Mbak. Salah. Yuk Lastri ku asline selingkuhane Cak Solikin. Berarti dirabi siri. Iya. Lah karo ta, lek Solikin ternyata duwe bojo. Gak ro lah Mbak, rone apa ya? Yuk Lastri ki rone iku ya Cak Solikin iku ngomongi nang ngonane Yuk Lastri ku dudo. Gak roe asline duwe bojo sadurunge Yuk Lastri. Berarti Yuk Lastri ku dinikah siri. Iya. Berarti dibujuki Yuk Lastri. Tapi berarti termasuk ya Solikin ku soge lho Mbak. Lah saiki lho Yuk Lastri lak ditukokno nang omah kono sih. Iku lak omah dhewe apa ngontrak? Omah dhewe. Ya enak sih lak koyo ngono iku ya. Yo gak enak, gelem apa jenenge dadi bojoku. Ya Sing gak ngerti kan asline wonge. Tapi yo pantesan ae jarene kerjane luaran kota mulai seminggu pisan. Ternyata ngeloni mbok wek. Ya iya sih. Bahaya wong lanang ngono. Bojone sampean bendino mule ya. Padha mendem bendino mule Mbak, timbangane luar kota aku ada ndredeg yo. Berarti rek awak dhewe sebagai wong wedok harus pinter. Soalnya apa? Lek ana wong lanang ngejak nikah gak gelem sah, iku kudu diselidiki. Mesti sesu apa ana main di belakang ngono lho Dek iku. Sah rek aku biyen sah. Ya iyalah, awak dhewe yo salah. Mosok gak sah rek. Katene ta yo aja sampe. Iya. Terus saiki Yuk Lastri nang ndi? Iku Mbak kaya dhek si mule nang desa Sono yo. yo Mbak yo. Sano rek. Mungkin ya menenangkan diri lah Mbak, shock ngono lho kejadiane dibujuki wong Makane omahe lanang. pirang-pirang dino sepi yo, Sepi, Mbak. heeh. Tapi yo untungnya Mbak guru duwe anak. Ya, Duwe iya. anak kok tambah gak sah. Tapi yo sano rek. Ya iya lah Mbak padha wedoke. Ternyata Cak Solikin ku ya diam-diam menghanyutkan yo. Yo rek bojone loro. Iya. Tapi Mas Yono rada ganteng loh. Lho. Iya ta. Iya. Ya lek aku mompak ganteng-ganteng kayak mendua. Ya iya, cuma kan saiki wong wedok endi ya sing gak seneng lanangan Yo anjene ganteng yo. Jajene iya, dia ganteng soke. Tapi amit-amit saya aja sampai kayak ngono iku. Iya lah Mbak, nak tuh bilang Mbak. Lek aku Mbak nomor 1 ku ridho suami, nomor 2 ku gak katene aja sampai ada poligami. Iya, aja Yo Mbak, sampai masih aku yo mos. wani poligami, tak jambak rambutnya temenan. Misalnya mben ketemu Cak Solikin ya apa ya? Disuwawat bareng-bareng ngono ya. Gak apa-apa. Engko mari ngono ambek digiam biar banyu pisan ya. Iya. Karo videoan kirim menang Yuk Lastri. Iya. Lek bela perlu di viral no rek ngene iku rek. Kenek. Nek di viralno seaken bae engko. Ala bapak wong dhewe yo gak sakno nang wong Enggak, maksudnya seakan bae dhek duwe anak ambek bojo weke ya. ya iku konsekuensine lek mbujuki wong wedok. Iya. Wis yo rek topike Cak Solikin wis tutup yo. Saiki adalah gak lapo-lapo yo. Ayo anduk bakso no rek lu. Iya. Ya wes ayo Mbak Soe, Mbak Yus gak usah dijak ya repot paling Kalau wong. Mbak Yus iku senengane masak tempe ning omah. Iya, Apa meneh gantian awake dhewe ngentekno pangane. Iya, ayo. Ayo.